cek loh, sampean sopo kok ngajak omongan aku ki, kowe ngajak omongan aku to? Iya, kowe sing tak jak omong iki. Iya, ngene iki ngajak omongan sing apik. Kowe wis ngati karo aku sandi. Lah, aku tak takon kowe ki sopo? Aku kali, Bro, parang kencono. Yo parang rupi, aranku Prabu Manik Malinten. Iya. Prabu Manik Malinten kowe enggak aku. Ya kok aku lha wong ora duwe apa-apa lho. Lah kamu piye? Nggih. Iki nembok babakan bumi negara Ngasino. Bumi negara Ngasino kuwi sing minangka darta, sing darta kuwi mung Pandhawa karo Kurawa nggone padha rebutan. Mula saiki nggih bae, sing menang nembok babakan bumi negara Ngasino kuwi dudu sapa-sapa ning wong Pandhawa lawan Kurawa. Luputé nyai Punta Dewa apa dene Kakang Joko Pitono? Apa Werkudara apa Janaka? Apa Dursasana apa Durgati? Kuwi lah ingkang wajib ngrebut babagan negara Ngasina. Wong liya ora kena cawe-cawe bab negara. Mergo iki urusan negara iki kebun urusan jroning kekeluargaan. Cek. Aku tak omong ya. Ya, pondo. Cek, aku tak takon. Kowe kuwi ngomong kaya mau kuwi mbok pikirmu lho. Atine dipikir piye lho, nek mbok pikir pikir opo iki? Nek omong kaya ngono kuwi mbok pikir tegese kowe wis menggaleh, wis nariti aku arep ngomong kaya ngene iki kok piye? Lan aku omong kaya iki kuwi monggo dadine piye? Nanggo waton ora mung waton omong. Lah kok kowe iso maido karo maido wae lah kowe kandha piye iki? Sing menang mikir ke negara sing menang rembug negara Ngasino iki mung Pandhawa karo Kurawa. Sak liyane Pandhawa karo Kurawa kuwi ora kena sawe-sawe. Lah kuwi sapa? Kuwi sanggen iki putrane Bapak Janaka. Tegese aku uga duwe wewenang bab negara Ngasino iki. Lah saiki tak takon. Kowe sapa? Kowe Pandhawa dudu, Kurawa dudu. Nah, pocokan sampeyan. Mula pamula tekane keri. Dudu sedang. Kowe iki mung jabar rangka. Mesti mau ki ora ono Prabu Manik Malinten. Mesene iki anane Ciwa Duridana, Ciwa Dursasana lan sak panggalan. Kene ora nganggo kowe ora apa-apa kok. Wis ora nganggo Manik Malinten yo apik-apik wae nyatane mau bumi. Mau bumi yo ora nganggo Manik Malinten yo gawe ya. Wayangan negara Ngasino ora perlu Manik Malinten, gayane sampeyan ngambil sindene peloes cantik-cantik kayak campur sarian. Syukur ana Mbak Ira. Wah. Pokoke sing penting kuwi ya. Ira sing monyal-monyal. Mos-mosi. Cekak cukupe negara Ngasino iki tak kukuwi. Lho, lah kowe iki aku kuwi sapa? Sik kowe iki lu siapa to jarene? Saya kaya gini Jok, suen, nih ini sing dati ano aku, wis, suen aku sing dati keamanan ini wis, ini rembukan wangunnya dati jatane berkoro karam ubi mesti ngomak, kukui biar ngomak batang saya itu tak balik ke bumi negara masih ngomak yang telah putra-putra Pandhawa bisa cilik, bisa ngasrake Prabu Manik Malinten gede ini bisa melangkai unan paku waktu jopo papanya jembat yuk setan dan wetang segelas serung tak ombe kesemplak mangke kabel kali kok tak ngaten
Bon, amro gratis. Kopi gede. Kok marah-marah. Paman hari sembunyi ngomong dalu. Najan sumbawangi ngeraos kue ngamang ngatu ngamong malam dini datus ayin mergi calon ikut ngasih lo duduk depan nih dini katang kulanem sumi terenggal himil padungane maring ngamong kulaturi medal nyawi ikun awat-awati premano sanggio suto glowo supaya ngawat-awati yang ngombiongi mempertantu datang iya ji, maling-maling teranggini pun mundur akan bisa gini sendiri ngeswakan jawa lole gundung bergudung manyam-manyam ingin nada tau sempat duko buatan paling gamu pun bobo sempat jauh ngeri sampe enak pun ngelaca lho ngeri ingin nama Prabu maling-maling meriko gadah murid putra siswa kata dalam sumitro kalian belok manggito kereta maka cekap sampe yang enggak bapak kami bisa gini menikah betul masakan kalian Prabu maling-maling dalasan kalau wawon ngeri ngeri bobo namun gerakan sukori luhur mengpanyi pun dulu hadetin dari dono sakit otongan ngarep dari dulu ketah sakit amun yang ilang MPT ngadek dulu atau kamu belum tahu bukan orang kodong-kantong situ jeneng isu jengkar jeneng kedatot nonton jeneng itu ngasih akan tahu sang Sri Moto Harso jengkar jangan sok